musik tampil. Mie. Ana lombangan. Oh iya. Ayo Bud. Ayo Su. Bos. Pripun? Pripun? Kowe matur nuwun dhewe iso ditimbali kene karo kanca-kanca Sadawi Rasakti. Lah kita kesasar. Jane iki ya cerak cuma dhewe mubeng-mubeng mau. Ah iya. Kok ana kecakakal kakaan. Aku ya jane rono malah kebablasen. Tekan ngendi? Tekan Bandungan kono. Kamu ganen mau kok kaya ning ngarep buri kok kowe ilang ora tekan kene-kene. Lah iya. Iki dalam acara apa? Acara Merti Dusun. Lonjong. Ya. Waduh mulane desa mriki akeh ibu-ibu karo cewek-cewek. Ah seneng lonjong-lonjong kok. Bos, iki yo ora nganu meneh, Bos. Ana bintang tamune ngerti ora? Sapa? Ah, Mbak Excel Marsanda, penari sing ngene lho. Kok dadi musik. Wah, aku lho. Nah. Apa? Yo saiki jaluke ngapura nek penangsange ra patek semangat. Ah ngopo? Apa tak hati? Oh iya ya. Iya kok. Aduh ngerti wong Mbak. Kene kunci di kita kok. Iki di streaming. Ora apa-apa nek menawa nonton njur balikan ngono. Ya matur nuwun karo kanca-kanca YouTuber, Gus. Oh, sing mereka. Sik tak menyampaikan salam. Aku ingin tahu salam. Wingi ki denen ngomong ini. Kepiye? Bagaimana kita bisa menuju pelaminan? Kalau ora iku pribadi. Kalau hubungan digawa tekan kene. Wis. Weh. Itu ana badhe si Abang. Ki rono-rono keparengan bapake kae apa? Ya. Piye napa? Nggih. Niki gandengan nyambut damel niku kok radi. Ampun sos. Iki ngopo ta? Kowe ngopo ta, Gus? Kowe ora usel-usel pinggir. Oh, jejer nek gogokke. Nah. Gus, kowe mau jare ingin po ana cewek. Kowe mau. Ora kaya ngono. Mau tikus ki nguyoe ra ngono. Lah ya kowe biasane kepiye? Kowe mau kepiye? Kok sik saiki aku diceritani. Wong loro kuwi mau mangkat rene kepiye? Wah, Kanjeng. Urung tulung kok. Tulung. Piye? Wau niku
Wah, pokoknya rutenya angel-angel. Salahin jenengan gawe story mang macet barang kula nggih wedi to. Yo, ana pepalang mau nang dalan macet sedelo tekan kene rada telat ning rapopo. Kowe iki ngopo to, Kus? Ngopo? Aku lian paku dah tak golek iki. Kus. Berarti kowe mau piye? Wah, kula munggah. Wah, Mas tekan Bandungan barang. Hati kok silang pas tekan Bandungan. Berarti kowe mangkat wong loro. Ah, wong Kowe loro. karo ki. Ora skoco. Santai wae. Ayo engko amplope tambah. Ora iki. Aku ra skoco. Kowe get-geti aku kok. Get-geti aku mak trot. Rekok tembak ucu. Brengos kok ucu. Nasi maju. Troti ngeten ki nggih mesake. Mesake wong aku ya mau ora ngetrot. Nek ngetrot piye? Ampun dicroti ngeten. Ora apik. Ya mesake rupane malah dinganu sapa? Ayo tinggal ngono. Iki sampun mawon. Pun. Ning kayak pembalasan. Arep pembalasan ayo. Pengen aku rata. Nesu. Sing nesu kek kowe. Aku. Kenapa Anda hamil? Terus ke wong loro kae. Gus, Hah? Wah, aku bojone gek tak simpen simpen nang ndi? kulkas. Katoke wis ganti urung. Tak dol. Sing wingi ae kuning. Tak dol. Dol. Saiki ora nganggo katok aku. Acara Bandungan kok. Gus. Kok sapa ditendang? Gus. Iki dhewe terus ki gaweane sik. Ya. Monggo Kanjeng.
ridu mawur mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit kong maguru kong esto tata kadya butulo wur panjriting turangga esti rakata cuaca lelayu sapet amok cok wah woi wah woi wah wah
Kos. Tik. Kos. Woi. Iki ke. Enak Gus. Buangin. Rene cek. Kos iki ke senampung. Kowe ke wayahe tulung-tulung. Oke njaluk bapake muni oleh. Pak, wah. Baleni rono kae. Wah, nyambut gawe kok ngono. Baleni. Nak iki. Nah, sik. Ana sik. Malah ono wisata air bareng. Wisata air. Aku jadi dosa sampo lain. Pak, ampun beneke Pak. Niki sewake payu nek ngeten niki. Niku Mas Tikus dereng siram niku Mas Tikus. Kos. Kowe luwih lucu saka ledeng. Wis baleni tulung-tulung. Kayak wis ana sing Awas niku adike malah keceh niku. Bapak to kuwi wong tuwa. Akhirnya nek cah cilik. iki wong tuwa. Tulung-tulung. Tulung-tulung. Yo dodok telu. Halo, Bro. Duh, ciune. Ora kok ngono kuwi. Ampun, Mas. Oh iya. Kuwi aja dipecah. Iya. Iki soreng biyen Kak, iki soreng anu. Ora muni Kon to. ngopeni sego kok ngene barang itu. Halo. Wah, ora muni to. Ramune Cah cilik. Gat, Gus. Kocek. Bulan aku muni ora, Gus. Ini to kowe munine kaya apik, Gus. Iki tulung-tulung ya. Tulung. Baleni sing tenanan. Ya anggere aku cerak-cerak Excel kok do iri to. Awane iki lho, Jan. Kowe ke kulit kedan. Baleni kok jero. Baleni. Aleni jan golek dhuwit 150 Latihan ra tau rasane. mangkat. Latihan ra tau mangkat. Mangkat telat. Kesurupan. Tulung ono. Anteng. Iku piye iki? Anteng. Oh, apa sing bagus? Gus. Cepat. Kesurupan apa tik? Irunge. Kesurupan apa? Malah malah kesurupane saka kene pindah kene. Kowe iki ngopo? Yo. Wis durung lek tulung-tulung. Wis panggurung tulung-tulung. Wis. Kesurupan apa? Pen-penan golek bali, golek bayaran. Eden Kanjeng tingapunten. Aku ke nang kene. Gus, karo wong wedok. Iki aku nang kene iki lho. Ya. Kono budek. Wis tau weruh kok budek iki. Rasa bayaran. Apik kene. Kene iki kandhane cerah. Aku bruwet kok ngono pikiran. Pokok ini. Salaman. Saya terima nikah. Pateni tuan lho Gus. Wis. Benang merah.
Tikus Mary, tikus Mary, Mary. tikus Mary, tikus Mary. Mas, biasanya lah sawiran ke aku biasa. Mas aku biasa lah. Sewu lah apa-apa. Tikus ora entuk, tikus ora entuk. Gula Mas. Tikus Mary. Gus. Iki nek bakwan sawi sel. 100 bagi loro. Coba ketel. Ndak dijaluk Piye, tikus. piye? Awas. Aku ra melu-melu ya. Iki perasaane ra kepenak iki. Garuda, Saiki Garuda. malah. Kene Kowe garuda. ki ngopo? Kus. Kowe ki ngopo? Wis. Wis. Kene, ayo, kowe ngarep. Yo. Oke. Lu Mas. Tikus ora umpan. Yo. Wes. Yo, sing apik. Bar iki isih ana jaranan. Wis sampe yo. Yo. Kene bapakmu kene. Ayo ngene iki to mbokmu anggar kesuwen karaoke ngene kuwi. Wes, ayo. Lek Niki kula nak ngrumput. kowe ngrumput Nggih. kapan? Yo esuk nek awan udan. Kowe ngrumput Nggih. sak banjure kepiye? Panjak munggah ping, medhun. ping. Nek munggah kene iki kelamit. Kepiye? Terus wonten pawongan kalih. Disusuli pawongan loro. Sak banjure kepiye? Lagi dikapak-kapak kowe. Nawolone. Nawalane ke endi? Nawalane ke endi? Nawal. Sik, Pong. Ketemu. Kowe iki arep ngelamar pekerjaan opo piye to? Awak dhewe biasane nek dijak rene iki wis cepaki. Mau kok le goleki ngasih slak ngumbok kaya ora kono. Kayak Pak Yalat kayak kuwi wong. Tukang alat. Kok ngendi? Pong. Kuwi mbok sing apian karo aku ke. Mana. Oh, tak potong. Kok potong aja ngerti bayar sih. Wes, yo. Selak sore isih ana jaranan bar iki. Oh iya, Gus. Yo. Mbok sing bener to Gus mosok aku kon gokong ngono. Oh iya, Gus. Mau di iki, Gus. Yo. Iya. Hei, Go. aku wedi tenan Gus. Bentar. Iki kaget tenan iki. Ayo. Lek tenanan lek wis. Niki. Kok loro. Niki niate nggih ngiras kondangan. Wis kowe rasa. Wis. Yo, Rono. Rono. Wis. Akhirnya kumanan bokong. Wis kowe iki lek lunga. Trompete nanti, hei. Coach. Ya rasa bayaran berarti. Wes, Coach. Para kawula kuing sipang panolat. Iki ana rawala padha dirungokno.
laraping poneng tintoko katur marang kang mesti pati rio menang sang wong bagus kan mengko bumi Nuyutan sakum kawula nipon dasar satria jentara ora sing nalendra yekti Prajurit ing Jipang Panolan iki seana terusan padha dirungokno mung sedhithik cacatira serating ngaluhung wandi dongkakrone nalika ing kutus Sehan orang dutono patra pingjai agung mongkeng seneng durjana lan angkara drajat ana wong tani palas padha iso mikir kali sore sumpikan nunggang rasa genaring panggaya longeng katung mrambat kambil kading kekondel witing rasa pangrasa